Dagelane bagus. Lah iya. Aku nek ngene iki terus dadi ndredeg aku. Iya. Mangga. Mike diaturi. Heeh. Ah, begini. Ayo. Mohon mancik. Iya. Niki namine Mas Kemput. Nyuwun sewu kula mboten Mas Kemput to. Napa? Mas Kemu. Oh, Mas Kemu nggih. Ana Kemput tok semene bedhedhek semene gedene lho. Nyuwun sewu ame sedaya. Heeh. Waduh. Tenan. Aku tak awar kene ae, Be. Heeh. Ya kene awor to. Kene awar kene lha apa. Dijore diiser Mas, dijore Mas. Lah awar Dijore diiser dipepetke nganu, gambang. Dak enak awar iki ya, Cah. Kowe senengane lho nek ana sing blenuk iki kok sajake. Iya. Mas dipun tepungaken. Ayo, aku ki yo. Dagelan lore kok ora ono sing kenal blas aku. Alhamdulillah. Heeh. Kenalan, Mas. Kenalan. Heeh. Carane kenalan aku lali ya. Ya kenalan karo bucange. Coba jajal kowe sik. Aku dhisik. Iya. Bucange. Oh, kados pundi, Mas? Nami kula menika Mas Kamto alias Mas Sudi. Wah, nggih, waduh. Ayo dagelan kaya dagelan kondang ke Jawa Timur. Lah niki dagelan karbitan kok. Nggih. Ya, ora apa-apa, Mas. Heeh. Ya kudu kaya ngono wong urip ki. Lah Nek nggih. dadi seniman ki seniman sing temenan. Aja mau dadi siji. Lah nggih, kula niki nggih sembarang kalir kok. Iya, syukur. Nah, Nggih. si tunggal menika. Bambangan nggih ya. Nun sewu Mak Cange. Oh, nggih. Tepangaken nami kula Muhammad Kemput Yusuf Kala. Napa, Mas? Muhammad Kemput Yusuf Kala. Waduh. Aku kira Yusufe apik. Nggih. Ning kalane sosok nggawa sengkala kuwi. Lho niki jumbuh karo kahanan dalu niki. Oh, nggih. Nah niki acarane nipun mitoni. Acarane iki kitanan. Ruwat kala, Mas. Ruwat kala. Ruwatan. Ruwat kala, Buak Sukerto. Buak Sengkala. Pangruwatan. Pangruwatan. Ayo, ngene iki lho aku malah bingung kok. Lah kok iso bingung? Kok ora? Lah sebabe. Mulane aku nganti bojo kowe tak buak. Lho bojo kok mbok buak? Lah kok ora? Bojoku siji. Anakku siji. Anakem siji. Lanang. Nak lanang siji jenenge apa? Jenenge ya ontang-anting kudune diruwat. Ontang-anting, Mas. Jadangane Bathara Kala. tak mongko aku ora ndek dhuwit. Tak mongko aku ora ndek dhuwit. Kowe iki ora ndek dhuwit. Ruwat ngene iki cukup ya dhuwit 1 juta. Ya ora cukup. Tak imboi anak neh. Mbok imboi neh. Gawe anak neh aku. Gawe anak neh. Tak imboi siji neh. Siji neh. Metu wedok le. Metu wedok. Metu wedok. Iya. Iku ya padha wae, Put. Kedono kedini, Mas. Kae lho. Kedono kedini mboten jadangane Bathara Kala. Cadangane. Cadangane, Mas. Lho kok saged? Lho iya kedono kedini ka anak loro, lanang kelawan wadon. Lho. Iku ya diruwat. Diruwat. Waduh, bingung aku. Yen ora diruwat dadi cadangane Bathara Kala. Nak ngono tak tambahi neh siji. Mbok tambahi neh. Bathara Kala ben balik. Tak imboi metu lanang. Metu lanang. Iya dah. Mbok tambahi lanang kuwi ya dadi cadangane Bathara Kala meneh. Oh ya wis ora, Mas. Mas. Lho kowe ora percaya takok Pak Dan. Kuwi telu lanang, wadon lanang. Iki sing diarani sendang jabit pancuran. Lah nek niku mboten ngarah dek dipangan Bathara Kala. Iku ya cadangane Bathara Kala. Ya diruwat. Diruwat. Diruwat, Mas. Mateni ya wong. Bathara Kala gragas. Ya tunggale kowe barang iku Ala ngragas. cadangane kok. Tak imboi neh. Mbok imboi neh. Dimboi. Siji. Heeh. Laire wong nyen aku wong Islam bangga. Iya. Barenge maghrib, Mas. Barenge maghrib wong Islam. Lah dalah. Iku mono ya padha wae jadangane Bathara Kala. Ya ora. Lu takok Pak Dalang nek ora ngandel. Napa nggih? Ya iya to.
Kok Nak bocah lair wanci surup, nggih. barengi ambles srengenge, Nggih. kuwi sing darane jurung caplok. Woi, sing nyaplok sapa? Sing nyaplok ya Jurung wangi. Bathara Kala. Bathara Kala. Oh. Ya diruwat. Yo Teh. diruwat. Diruwat. Waduh, anakku papat teh. Diruwat kabeh kita ngentekno dandanan. Ya iya, nak lagi BBM sekandangnya ya kadal Aja nyandak bebek aku ya. Lah salah suwe ra tanggapan adek setilangi bebek. Lah kepiye? Ngene iki malah mumet neh kok sasi ngarep. Kok iso mumet? Sasi poso sing nanggap sapa? Ya ajen carane ngono ya disyukuri wae. Mulane Mas, Pripun? iki mau kan sasi-sasi kan sepi. Nggih. Mulane aku anut Mas Kamto dibayar pira-pira ya lah ora wani aku ngregani mergo sepi. Mergo sepi. Sampean mestine wonten jatahe Pak Dalang. Ah, iya. Wong dalang ruwatan ngeten iki ra cukup. Langsung mangkat bloko. Lah sing Bareng aku sore-sore iki mang lebarados. Lah sing kowe Ate kepiye? dibel Kamto. Mbah pun nek kowe mangkat ya mangkat ora raman jatah ngono piye? Waduh, lah kepiye meneh wong iki ya nyengkuyung sedulurku dhewe. Oh, Sedulurku dhewe. dulurem. Heeh. Lah kok apik anggere ana tanggapan kok dulurem terus Lah lah to. kadek ora ngandel ya takok dhewe. Nek ingin nang Karangsondo ya relem. Heeh. Dulurem. Kandhani Nang kok. kene ya relem dulurem neh. Heeh. Ya kapan bayaran? Sambatan. Sambatan kok terus iki dak. Mas Kembut, Pripun Pak Dalang? wong dadi seniman ki aja netra arta. Ah. Kang Lanjut. tegese aja mata duwiten. Inggih. Dibayar sithik ya disyukuri, dibayar akeh ya disyukuri. Ngono lho. Kudu trimo ing Upamane kowe kok dibayar sithik njaluk imbuh, Inggih. ya dimboi. Ah, Nanging nak kowe dimboi, aku ya jalukno imbuh. dungu to. Lah ya Jaluk imbo. padha-padha kerene piye? Inna wuhamma asobirin. Kata sing tegese Dilarang merokok sembarangan. dalah. Kowe iki dalil kok aja sembarang dalil. Lho sing dalil sapa? Mas, wong iso dalil kudu iso negesno. Ah, tegese piye? Ngono. Inna wuhamma asobirin. Ah, Wong tegese. sabar kekasih Gusti, Gusti kang Maha Kuwasa, sing nyipta bumi kelawan langit, sing nyipta kowe kelawan aku, lawan bojomu, lawan gandokamu, lawan demenamu. Dor. Ngomong kok ana ra ana rime wong becak ae ana rime. Lah wong aku iki jebulan wihara kono ya ape mbok kon dalil. Ya ora rono. Kandhani kok. Mas Kembut, Nggih, Mak Cange. nak sampean pinter dalil ngono iki sing susah iki Mas Kamto. Lah kok Lah saged? sebabe. Ora wurung kok ya imbuh kok. Ini bingung sing bayari. Aku jane bingung, Pak. Iya. Nak masyarakat sedulur-dulur Jati Pitra kene wis tepang karo aku. Wis tepang. Nak ora tepang kebangetan, paling sicok sing ora ngerti aku. Sapa? Tukang kendang iki lho. Pak Joko. Pak Joko. Saya suwe kok saya enom cah. Lah kandhani jenenge Joko lho. Kadane kok. Jumbuh karo jengene. Tak mongko bojone loro lho. Bojone loro. Bojone loro. Lho kok Joko terus lho. Ngono mbok digenti. Ngono mbok dina kowe siji ya, Bud ya. Anje. Ini lho, Bud. Pripun? Iki mang acarane Walimatul kita. Iki ponak aku Rafa. Ponakam tenan. Ponakan. Mboten usah kuwatir Mak Cange. Pripun? Nah iki temenan iki. Pripun? Nandek ingi lho. Lah piye? Tanggapan 20 juta kondo dulure. Lho, Ngono ngimbohi aku sithik ae ya wong dulurku sambatan. Lah Iki ora kepiye? masalah. Pancen leres Pak nggih. Niki dulure sube. Ya dulure. Aku lho Bud lak jengene main nang nggone dulur. Lah iya. Aku dulur karo duit iki tetep tak pilih duit. Ngono lho. Wong koclok. Inna lala wa inna samawati wa rahman rahim. Alah. Iku artine apa? Aku anggere jeblak kok. Lho anggere jeblak kok anggere. Maksudnya ngene lho Mas. Wong duit karo dulur kok mbok pilih duit. Lah Nak kate cara ora. aku tak pilih dulur. Amarga ngopo? Nak ana apa-apa mesti dulur dhisik. Ya wis mesti ku. Iya. ngene Mas. Pripun? Nak jenenge dulur. Injih. Peduta kali ngantru, nak dulur tetep sedulur. Sedulur. Ngono. Dungu kupengku. Ya dungu ah. Ayo Dek. Kandhani kok. Oh.
Iki mang acarane kitana. Nah, nek anjen dulur mesti dikitano jenenge sapa? Jenenge Rafa. Oh, wis jenenge apik ya. Octaviano Rafa Aminati. Apal Mas. Berarti dulure temenan. Dulur tenan. Apa? Nak bapake sapa? Bapake jenenge Kasnadi. Hah? Apik. Apal niki. Apal dulur kuwi. Dulur. Lah saiki ibune. Ibuke. Sumarmi. Ah, dulur Mas. Dulur Kandhane apal. kok. Saiki mbae. Ah. Bae. Eh. Bae jenenge Sunar. Apal. Apal dulur kok Mas. Siji iki lho anjen apal mesti anjen dulure tenan. Sapa? Sing dadahi sing sunat sapa? Ndadalah. Dulur. Modiar kowe. Mati kowe. Sing Ayo. angel-angel. Sing dadahi sing sunat di pen lahir sapa ya Ayo. dulur? Mesti mbok tunggoni wong dulur. Aku Iya. ya ora ngerti abut. Wong jaman semono aku lunga dadu kok. Kulino dadu iku apa? Dadu iki larangane agama, Ah. larangane segara. Dadi Segara jegurna kowe ku. Iki lho Indonesia. Larangane negara. Nah, dadi aja nganti mbok langgar. Heeh. Ngono Kandhane ya. kowe. Iya percaya aku. Mbek ngono mbek ayu-ayu iki mah sing nyanyi mang lho, sinden cicak mal melik-melik mah lho. Sing ndi? Sing sapa jenenge mang? Bintang tamu mang. Ah. Sing nyumbang. Sing nyumbang mah lho. Bintang tamu. Mbak Angel. Mbak Angel. Mbak Angelina. Suarane tak dungokno ya Allah Gusti. Suarane penak, Bud. Wong Pitra kok ono sing suarane ngono. Ayo Mas. Aku ya melu seneng kok Mas. Nganti sinden papat suarane kalah. Nah, temenan. Iku anak didikku lho Pak Dalang. Iku anak didik emput. Kandhane kok. Weh. Angger bengi sabane nang ngablak terus. Sabare nek ngablak. Kandhane. Iku mara ring omah emput. Weh, Sinau karo kowe. angger sore lu moro nang ngablak. Lah apa Mas kuwi Mas? Desaku yo ngablak. Heeh. Dukoh. Padha iku nang dukoh. Iku padha ring duka. Heeh. Iku ya ring omam. Ring omam. Enggak mewandi. Wandi sandingku. Iya wae wanti tanggam kok. Ning ya padha ae kok Mas. Pripun, Suarane apik-apik temenan. Nggih melik-melik. Padha karo sindenku. Ah. Ning ana sindenku siji sing suarane rapati apik. Sing pundi? Sinten? Sing iki cedhak angger teko kok gresah. Wah, niku bahaya. Sinden saking tebih lho, Pak. Lah iya. Saking Kalimantan lho. Heeh. Niku kula telepon saking Kalimantan langsung mantuk mriki kok. Syukur alhamdulillah. Heeh. Berarti ora ngilangno marang ya puyi seni Jawane. Kok Kalimantan apa? Kalimantan. Wah dipegat sing lanang. Wah, wong Kalimulya ya Kalimantan iki lho. Are bojone lunga kok, Bud. Kandhane ya. Saestu. Oh gak dipegat bojo mak. Nah sing niku ya menik-menik iku ya kaya gula abang iku ya. Nek iku rondo asli Mas. Rondo asli. Pas sampe aku. Iki jumbo karo kowe lho, Bud. Ono Rondo. Sing kowe duda Mas. Kandhane kok. kowe duda ya duda bolak-balik kok. Ora. Duda wis rusak nak kowe iku. Iku mang aku ape nganu ngapeli sicok. Sapa? Sing nyumbang lagu mang. Mbak Angel. Iya. Bocahe sing ndi le? Iku apa wonge? Sing ndi? Iku apa wonge? Ijeh sekolah, Bud. Nek ora gelem sesuk nak mara nggone Pak Wandi tak cegat. Mbok cegat. Mas Kembut, Dalem. sampean wau diaturi rawuh mriki ditimbali karo Nggih. Pak Kasnadi. Pak Kasnadi. Ora ketang seklimah ya rong klimah kudu melu ndongake marang putrane Pak Kasnadi. Ayo, iki tanggung jawabmu. Didongakno be. Ya didongakno. Wong iku dulurem. Iya, Iku ya ponakam. Muga- Didongakno. tak dongakno ya. Dongakno sing apik, Lho kok- sing slamet. Lho kok ngubet ae iku piye? Nggih niki tak kon dongakno sing slamet. Ya muga wae Adik Rafa tansah pinaringan yuswa sing langgeng, pinter, berguna bagi agama nusa lan bangsa. Amin. Ya. Ah. Nak ndongakno ngono kedawan. Lah sing kepek-apik piye? Ndongakno Octavia Rafa amin dia. Wah, apik iki. Aminati ya Amindia. Aminati yo. Udah iki Iku ndongakno kata. siji ae. Sing Kepiye? penting mujarab, Apa? penting ndang waras ngono ae. Lah iya. Mergo iki wis jumbo lho, Bud. Jumbuhe piye? Iki acarane rak kitanan. Heeh. Kitanan iki ya ana sing ngarani sunat. Sunat. Sunat iki sunah
taat. Kudune taat sunahe Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, Ngono. Ya ana sing ngarani apa kae nak cara Jawa Timur supit. Ono kok supit itu. Lho nak cara Jawa Timur le ngarani supit. Tegese apa, Mas? Kowe ngerti tegese? Tegese apa? Supit. Heeh. Aja kesusu dilebokno barang sing cemepit. Apik Mas iku, apik. Lah terus barang sing nyepet iki apa? Wah. Hati-hati lho, Cah. Barang sing nyepet diingi aku bengok-bengok kok. Lah apa? Lah kelangan mobil siji ya kowe. Lah kowe iki yo ndledek tekan ndi kok. Lah piye wong wis tak takokno dibalekno? Yo ora dene ngopo? Yo gono sing ngarani tetak. Tetak. Tegese piye Mas? Tegese tetak. Heeh. Sing asale bucet saiki paleh petak ndak ngono ah. Iya nak muncul ya kaya pocongan ya. Ya wis suwe. Heeh. Iku muga-muga ndang mari. Gendang mari. Ndang sehat meneh. Ndang bali sekolah. Bali sekolah, bali ing bangku paulangan. Dadi bocah sing pinter. Amin. Iso junjung dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Ning aku gak seneng nak iku. Wong sing sicok iki gak seneng aku. Lah sebabe? Lah kok ora? Wong tuwa kok dijunjung sing dhuwur. Loh. Oh, iki mboten seneng kula. Lah kok ora seneng Mas? Cara kowe piye cara kowe? Lah nek awake cilik ora masalah. Heeh. Nek awake gedhe kaya tukang kendang iki, apa kuat? Mas Kembut. Dalem Niku tegese ora kok gedhe wonge to dijunjung wonge dhuwur ki ora. lah tegese Tegese njunjung dhuwur atau mikul dhuwur mendem jero ki tegese njunjung marang asmane wong tuwa. Oh, ngono lho. Besok dadi anak sing soleh. Sing iso mikul dhuwur tegese mikul iki njunjung marang asmane wong tuwa. Mendem jero tegese bisa ngilangi marang ya kuwi wewadine wong tuwa. Oh, nutupi marang wewadine wong tuwa. Kuwi tak kira mendem jero jegono sumur sing jero sing dibruk ngono. Heeh, iku nak kowe. Iku nak nyayem. Jegono sumur sing jero. Iki ngene, Be. Piye? Delok kok semenik-menik iku lho. Heeh, sing klambi abang Sing pojok. abang. Karepem Lho dijak rene ya. dijak rene. Lho iya, kowe ndek bojo, lah ingsun. Wih, ada ingsun. Aku mau ndungu siarane Pak Dalang are ditinggal bojone mang. Sing sapa? Sing menik-menik abang lho. Ditinggal bojone. Iya. Tidak padha karo kowe, Put. Mulane iki jodoh. Heeh. Kowe mbiyen ya arep ditinggal bojom. Oh, gak. Kok ora iku? Sedekah. Ono bojo kok disedekahno iku. Bakale sak donya iki sing mlebu swarga pisanan iku aku. Lah kok iso Mas? Lah kok ora? Heeh. Aku ganjar aku paling pola akeh dhewe. Paling akeh dhewe. Wah. Lah sebabe. Timbang kowe ganjarane akeh aku. Lah kok iso? Amarga sedekah kuwi gedhe, Mas. Sedakom gede. Nah, kowe paling sedekah dhuwit 100.000. Gedene 200.000. Ganjarane mek sithik. Tikele tikel 3. Lah nek aku barang siji tikel 17. Heeh. Apik kowe. Lah sedekah apa iku? Sedekah bojo ngono kok. Iya. Mas Kembut iki Lah wong bojo sedekah kok bangga. pancen apik temenan. Angkandani kok. Dheweke iki murah hati. Nyah-nyoh Nyah-nyoh. nganti bojone dinyohno. Nek gelem nggih monggo. Wonten lho kula niku. Ayo ditimbali ke Mas anu, Mbak Arum. Mbak Arum. Ayo monggo sepoti. Disepoti yuk. Monggo disepoti yuk. Asik. Goyang yo. Masih bersama New Roh Kodok. Kuntol cari banyak dong, bacul kare siji. Kulo cari kasai, catul cari kong. Kuntol cari banyak dong, bacul kare rondong. Coba. Aku nek tengah iki. Mas. Ayo mikir iki monggo. Ah, Put. Kembut. Wah iki ana wong adon ayu, Put. Iki Sampeyan sing ana buntute ya, Mas. Pokoknya aku sing ana buntute ya. Wis sing ora buntute, Nah, aku Put. gak ana buntute ning
kan gede ya Mas ngene. Cek lale kan langsung mok tek ngono Mas. Wah iki sing kacau Apik iki. Bahaya iki, Put. Bahaya. Cah wedok bengi-bengi angger nyekel mik katik modele ngono kulino. Ngene Mas. Oh. Jane sing piye Mas ngene? Kulino asli kulino, Buduk. Kulinane piye? Angger yamene kok nyekel mik katik model niki kulino. Kulino ngopo? Kulino nyinden. Lah tak. Kulina menyonyo. Mas Kemput, Dalam saiki Mbak Arum ke Ayu. anjir. Ya saiki cara logikane sak sampean milih iki ngarep ambi murih milih ndi? Lho sampeane pripun lah? Lah iya. Dalang kok ora toto. Kowe milih ndi? Lho Sampeyan nah milih ndi? ngarep Anda. Loh. Nah, aku milih guri Pak Dalang. Heeh, Aku piye? milih guri aku. Saiki nak ngarep piye jajal? Lho kok mboten nyuwun sewu mriki. Iki, heeh. Dibalik cekrek. Oh. Entuk Diwalik wajah. ngarep. Oh. Ngarep diwalik. Entuk wajah. Wajah Nah. yang memesona. Nah, nek diwalik. Nek ana wali ing jaman. Wala-wali zaman. Saiki Diwalik. diwalik sampean untuk Diwalik. untuk gelungan ya. Sing Anak- oleh Ambeng Mas. sing Ayo. oleh vitamin aku, Put. Ah, Lah ngono nak sing iso kan entuk liyane. Nduk liyane Entuk ah. jajal lek sing Dibalik iso. cekrek. Ah. Mik cucu ah. nak Jane, Mas Mas. nganu, Mas Oh. Dedek. Kula guri-guri mawon. Mburi. Cah neriman apa? Kula iki? niku neriman ngalah kula kok. Saiki jajal, logikane piye? Heeh. Nek ana wolak-walik ing jaman, Hah? kowe sing asale ngarep, Heeh. saiki diwalik. Dibalik. Heeh. Lah, Entuk geger. aku leh vitamin. Lho ngono kan sing barang siji iki mang. Barang siji apa? Iku Siji mang. apa? Kowe jangan ora Kancane supit percaya. mang. Kancane supit. Kancane supit halo. Ya saiki madhep rono. Oh. Untuk vitamin A. Vitamin. Ada di kok. Saiki nek ana wolak-walik ing jaman, diwalik grepya. Lah, kowe malah oleh brutu. Ora masalah kok. Aja mbahas supet-supet. Iki wis ora kambun pirang taun iki ya. Alah padha wae kok. Ora ono. Ini Jare mah sapa? turune Mbak Cangik mang. Ditinggal sing kuwi. Ayo lho. tiga sing sing iki tak kira sampean wau. Ora. Heeh. Niki tepungke, Mbak. Aku gak pateo nganu, ora pateo remen. Derek nepengake nggih. Yo nggih no. Nami kula Mbak Arum Mas. Saking pundi? Saking Juwono. Saking juwono. Iya. Gak percaya aku. Sik, Mbak, sik, Mbak. Lah, Wong kok ora wis percayanan ana ndi? iki lho, Put. Kok ora percaya kuwi lho. Emangnya aku tau mbek gawe kok ora percaya. Lah dik iki Nanti nang lasem sedina sungi. rasa enggak wadi nek kene. Melu ketoprak, Mas. Enjel. Ah, Niki Aku nggih yang pesinden wayang, pesinden ketoprak. apik alhamdulillah. Iki ora mung sinden wayang karo ketoprak. Lajeng apa, Mas? Lho niki wonten tiyang ngobong boto mawon disindeni kok. Ngantos turu. Oh, Mbak Arum iki seniwati sing kondang apik ya. Heeh. Asline niki tanggane sampean lho. Lho, tak iso, Mas? Niki ngalian no. Oh iya. Panci kula seneng olah ngalih ngoten iki tok Mas. Kandhane. Sesuk ngalehno ngablan. Loh. Lah terus? Maksudnya tanggapan nang kono. Ah, nek ngono. Tak kira tewas aku tekan ndi to, Mas. Nak melu aku dibengkolang bojomu. Ayo Mbak Arum, menika Arum. badhe ngaturi napa lelipur? Warung itu tembangan apa? Lagu sing spiral saiki lho. Lho, Niku lho. sing Sing viral. viral, Mas. Ayo. Aku iki tukang tambal ban lho. Weh, iya. Saiki Lorenzana nih. Lagune Lorenza. Kembali ke masa dulu. Ya Allah. Diaturi duit mawon nggih, Mas. Oh, nggih, Ah, monggo. duit apa ya, Mas? Duitnya napa nggih? Duit iku ndak sing kanggo Ora, tuku-tuku Mas. ya? Ya, Iku iku ndak sing tak duit. nggo iki ya, Mas. Ayo monggo napa? Diaturi pupusine langsung nggih. Pupusine longso. Ah. Waduh, ngene iki ngilingno sing aku. Ngelingno kudune anci ben eling, ha. Ya Allah. Jamane sampean karo aku ngono kuwi lho, Mas. Mas. Heeh, sampean ora eling Mas nek ngono kae, Mas. Munggah nek dhuwur gunung ngono. Gunung endi ke gunung endi? Gunung Kembar. Aja mbahas sing dhisik-dhisik. Aku nak eling lho kudu nangis. Denger sing tak pek kowe kok. Lah kok ora? Lah kok Urung ora? ana kedute mari ya, Mas. Tak pek kono malah digondol wong. Nalika semono ya jenenge isih cilik. Urung Lah karo ngerti. kono mbek cicil sik kok. Jodoh pati rezeki ra ono sing ngerti. Lah, Mong Gusti Allah sing ngatur. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wah, apik kowe. Ora apa-apa Mas sedekah Apik. iku. Ya, wah. Ganjarane gede. Dalile Mas
Kemudiannya hebat temenan. Hebat Pak Dalang. Ayo nggih. Wong dalil kok malah selawatan. Wong niki ambak-ambak ngeten ke jebolan pondokan kok. Loh, pondokan apa, Mas? Niku pondokan iwak. Ayo mangga diaturi. Yuk. Aku padha pondok. Asik. Masih bersama New Sahno Tanggane. Kencana muda waras. Mas Kemput, tresnaku karo sliramu tulus lho Mas. Ah, bohong. Nanging kenapa aku mbok tinggal terus lho Mas? Saya ninggal lho kowe. Lah wis ora kudu kok. Ninggal ke aku mending ke wong liya Sing kono lho Mas. apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Susuk ning jero dodo. Pancen lara lagi. Arep kepiye maneh Kemput mengerat duwe. Aja selak batinmu marang tahananmu. Kang Mas pupusin rasa tresnaku. Tak pupus Mas, aku milih sing kono kok. Apa iki satenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda lambe. Wes kacamati rasaku kang mas rungokno tangisku. Dadi ekoyo saka uripku. Paribasan rangge lintang ning angkasa kowe tiga gawe loro marang tresno. Iki wis dalanku piliane wong tuaku. Sepurane yen gawe lara atiku. Asik. Kencana muda laras. Masuk
dadi jodohku. Niku wau napa Mbak lagune? Popose nelongso. Pusing nelongso. Asline menika jodoh kok. Asline. Jodoh. Weton diitung menika sampun pas. Wetone apik, Put. Apik. Saiki wetone napa Mas Bu? Niki niku nanjen mboten seklintung niki jemuah kliwon. Jemuah kliwon. Jemah kliwon. Lah. Berarti 14. Ha injih. Lah sing Eh, kowe sampean Kula niku Senin Desember. Jadi mboten tutup. Kuwi ra weton. ya apik Mas iku, apik. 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 Jadi siji iku nang nggone Jemah Kliwon. Jemuah Anjing. kliwon. Sing siji nang Senen. Senin Desember. Senin Desember. apik. Aku ngalor iku ngulon. Heeh. Anjing. Yo anci ora jodoh ta, Mas? Diitung pun jodoh. Pakane nggih restoni. Restoni. Ibune nggih seneng. Setuju. Setuju. Heeh. Sing sicak sing ra setuju. Sinten Mas? Sebabe- Bojone. Lho. Wancane wong Wah, ayo duwe bojo apa? bojo kok. Ora entuk wong duwe bojo. Ora Wah, entuk. kok sembrono. Apa meneh kancane. Bojone kancane aja nganti dijak ngono iku. Nah dijak nyambut gawe mboten napa-napa. Ah, Nah dijak iki lho bangsa nang gone kamar aku. Mari wis kadung lho, Mas. Kadung pinu. wis Sik Mas ya. Ah, pripun? Saiki ngaturne napa malih? Monggo. Ah, Kanggo ngibur bengi iki ben ketok regeng rame. tak rek. Lha iki ngeten macange. Ayo pripun? Iki mang pilih aku kok. Pilihan. Pilihan. Sing pilihane sube dereng. Ya wis gampang keri. Saiki satu lagu malih, monggo. Injih. Satu lagu. Nah, kanggo Mbak Apa? Arum, napa Mbak Arum? Mungkin Diaturi. ganti karo Mbak Lia, ganti. Kalah weton, Mas. Oh, kalah weton. Kalah weton. Oh, Tak bener. mongko meng wetone wis apik lho. Hmm. Jemuah Kliwon sampai Senin Ya Desember. mergo ana sing ra setuju, Mang. Ha injih. Nah, lagu saiki aneh-aneh. Heeh. Opuse nelongso. Ana kalah weton. Ana kalah weton. weton. Ana Sing tambal anyar ban. iki malah tambal ban. Sesuk aku ape gawe siji neh Apa, Put? tembel ompreng. Heeh. Ya, apik, Aku monggo. iki tukang Diaturi, Mas. tambel ompreng. Heeh. Ha injih. Iya, Monggo. monggo diaturi. Durung jodone ya, Mas. Relakno aku, ikhlasno aku ya, Mas. Wis tak lilakno kok diajeng. Amarga kalah karo hitungane wong tuwa lho, Mas. Sing Sing hati-hati. sabar. Amarga wong Jawa lho, Mas. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, ati wis nyaman, rasida kebojoan. Satuanmu telu, satuanku wolu, jare wong tuamu diitung ra ketemu. Apa tanggane wong tuwa ra marangke, kok kaya ngene nasib sing tak rasake.
sampom. Sampun. Saiki ganti Matur Mbak Lia suwun. iki. Ah. Amit ya Mas. Ah. Nah, aku metu ndi. Ayo Mas Ubi. Tak genjong aku iki. Pripun? Iki Nggih. dari giliramu. Nggih iki gilirane kula. Ah. Kula Niki sing nyuwun milih. sewu kula mboten melu-melu nah iki. Ake melu-melu ki nek meli ape dipertel. Gene kok ora melu-melu. Aku terus manggon nang endi nang ngene. Aduh, aku ora kuat mlaku, Bu. Lah iki aku hati-hati nek kok panggunge ambrol iki ya. Kandhani kok. Put. Neng alhamdulillah Mas Kemput. Iya. Pripun? Saiki Mas apa Subi? Nggih. Nah, saiki bojone ora gede. Nah. Saiki bojone Lah, Mas kok Subi saged? saiki wis ora gede. Boten Kok gede. saged ngoten? Ning wedi. Wedi. Mboten ngoten. Piye? Iki sing parah nih madhepe kok Mbak Nyun sewu. Ah. Iki bokong apa cetakan wajan? Iki maune nganu, Mas. Lek gawe iku pas ana wong udeg bubur kancing gwedhi ngono kae lho. Iku ibuku karo bapakku ngene, "Wailah wong udeg bubur iku lho, ora itung wengi, bokonge ambane mondo kenceng iku pas meteng aku, Mas." Terus dadine bubar. Heeh, dadine bubar. Bokong telung pental dhewe. Iki aku durakamu tok, Put. Mbak Lia, Dalem. mbok menawa ana pamundutan, monggo dibuat Nggih niki ingkang tasih lelekan yo Mas yo iki. Nggih. Monggo Bapak Ibuke ingkang ngresakake lagu monggo. Duet nggih monggo, nyekar piyambak nggih monggo. Wis pokoke iki lomo tenan. Wis bebas Sing pokoknya. di omah iku lho ampleng ae. Iku aku bingung Put. Piye? Angklopku pirang-pirang, berasku pirang-pirang, gulaku pirang-pirang. Iki mang aku ndungu. Tunggu Piye? piye? Ndungu. Liya pomo engko mulai tek nggawa sesak ya lah. Aku gelem Put. Gula, angger gula aku gelem sesak. Gulane telung sak ya ora masalah. Ya, ora apa-apa. Rokoke telung bos ora masalah. Terus. Yang penting siji, Apa? angger cocok regane. Ngono. Ya Allah. Iki aku kenalan sik ora. Lah kene Wis udah apal kenal kabeh, kok. ah. Wis kenal. Ya wis kenal kok. Ya wis kenal. Saiki diparingi. Ayo ngaturi apa mbok menawa Tembangan. Iki pamundutan. ngaturi sing lagu lagi viral iku lho Mas. Apa? Emak jedar, emak jedar. Ning ya nyuwun sewu lho ya. Piye? Piye, Put? Jedor aja madhep aku. Lah pada pundi? Lah engko nak madhep. Iki ku Mas Kulino. Lah nak jedor madhep aku nak iki kok kepengin. Lah aja tangis sik. Burung wayahe. Apa take? Iki lho pakane res apa sih? Sopo? Oke, diparingi lagu sing lagi viral Mas. Iku request monggo, jaturi. sing urgent iku lho ben gak ngantuk. Ayo. Lagune tampil kan. Asik. Goyang dong. Versi terbaru. Kencana muda laras. Balik setelan awal ya Mas. Aja. Apa lagu jadul ya Mas? Sing penting kepenak. Sing penting kepenak. Kuwi iki tukang tambal ban. Uripe asa andalan tangan.
Tidar Audio luar biasa. Aku iki tukang tambal ban. Golek duit kumpul sing aman. Nasib apik duit kan. Enak ya Mas. Ayo yo. Ayo. Asik pokoknya. Spesial buat tuan rumah. Pak Eko Wayu, selamat bertugas. Tidak radio, maklernya Indonesia. Ayo Cak Kebut. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Dor, ono ban pecah. Wah iki rezeki mesti teko. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Dor, ban pecah maneh. Asik. Wah iki rezeki gombok wae. Owe tambah gombok. Owe tambah gombok. Owe tambah gombok. Owe tambah gombok. Asik. Masih bareng bersama Bencana Udara. Ayo yo. Aku tambah nglumpuk. Owe tambah nglumpuk. Luar biasa. Wes bar. Saking penake Ora krasa nek kepenak ya Mas saking gayenge. Mbak Lia. Dalem. Iki tambah pisan kas nggo dibajutke lakone. Nggih. Kon awis kuwi nggo disambung nggon gara-gara. Gara-gara nggih. Ayo diaturi campur sari Mas
apa Napa? ya? Mas Mas Kadut ya? musik Mas Kadut. Aku lho suwi ra tau power player iku ndak Mas. Paling yo pangling ku mah Mbak Lia kok tambah bedodok gedene semono. Ayo Mas diaturi campur sari riye kanggo menghibur masyarakat desa iki perdukuhan Pitro. Pitro, Desa Jati Dukuh Pitro yang Jati Pitro. Kecamatan Gunungkal, Kecamatan Gunungkal, Kabupaten Pati, Jawa Bumi Tengah, Natan. Indonesia Raya merdeka tahun 45. Ketahuan. Oke, ayo Mas. Apa, Mas? Seneng anem. Apa lagunya? Asik. Asik. Diaturi campur sari riyen nggih Pak Bu. Ayo Pak Kasnadi aja ngantuk dia ya Pak. Kagem Mbah Suyat. Kagum Mbak Suya juga dalu Mbak. Ya Allah. Ini Mbak Suya. Ono mbek ketinggal. Baturku pasar iku Put. Ono. Angenku ngamboro anembus mega. Ngitung lintang sesulo padang rembulan. Anak goleki ana ngendi si panjerina. Tak titipi
tirta kanggo nelesi luka-luka setika kanggo nelesi luka-luka setika. Oke. Kitir Sumler. Saiki wis rampung, Nduk. Ayo. Ah, engko dibajutke nggon gara-gara maneh. Sebab iki lakone ora lakon carangan ning iki lakon sing pakem. Amarga iki pangruwatan budaya Jawa ada Jawa aja nganti ditinggalno. Nek iso diuri-uri dak ngoten nggih. Iya, bener kaya ngono. Monggo didugekke kula tak ningali saking ngandhap. Heeh. Nggih. Ayo Nduk, anakku wedon ya kuwi padha sowan ana saning pukulan Bathara Guru. Iya ya, ayo Yung, ayo Yung. Olong-olong yo manggo, manggo. Mangongkong sang juang rimang. Miat langening kalangan garapan dan moncar. Tinon lerek kekonan. Tetep